Emangan. Terus lo pambatan apa? Mama dok. Wah, iyo. Yo mak. Apa tak syuting Pak ya? Pak. Pilihlah kilek gamis. Duduk guys. Aku apa? Budal tandur. Yes. Wayahe leh, ora ya mangane mewah ya Allah. Nek mewah ini nah, mepet sawah. Ya Allah. Kita coba dulu masakannya pertama kali. Kita masak anelik dan dhisik. Oke. Wis to no, enek telo kok kene iki. Rasa bingung. Bismillahirrahmanirrahim. Makan anelik dames. Ambil ya. Mantap. Ya, baik, makasih ya. Ya Allah Mbak, seger Mbak. Iwake dimasak inuk iki. Anakku wis waras. Mbak gede kerupuk, Mbak. Kerupuk putih enak-enak. Dek bengi sapa sing ndas? Mama, Cek loro, ya? pesen tak pangan mau. Ya Allah. Iki dek beranak pinak iki kon dipesangkan iki. Kalau Adek tak tinggal sedelok di moro-moro mamak iki. iya iki. Ada enak. Ini. Gorengane linu. Gorengane iki. Carane ngono. Sedikit-sedikit menjadi bukit. Ada restoran. Ya Allah. Wong luar kae mentah-mentah yo dian. Iso kroget-kroget nang cangkeme juga gila yo. Mbah, panganane kok. Anak tintane mboten. Cek. Andek suarane kreket-kreket. Enak. Enak apa ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Ya Allah. Maturmu Mbak Subani ya Allah, mangan enak. Ya Allah bersih. Biar mau udang, Mbak. Bingung Mbak nak mangan kan. Pokoknya Mbak lagi kayak Mbak Subani ngopo. Wis tau jajal. Mangan aku mbok kon ngono tuku Pak. Dari tani semuanya. Kayak tanggung lho. Panggang itu Sumatera. Coba sambel. Aja dulu. Oh lah. Ini baturan mangan dong. Ora mangan sukan. Oh, Jadi lagi mangan. kok mangan dilarang kabeh lho. Ora enak awake gak sehat enak kok. Kekuatannya awake iku opo? Ini yo lucu iki. Terima kasih Mbak Subani sama cumi-cumi ya Allah. Lah, Lu jenengan gak pernah, Mbak? zaman kalau Mbak nang Surabaya Masa iya? beberapa puluh tahun.
Yo iya mak, Mbak nek nang omah ki yo gak ngemenoi Mbak tumbas Aku mungkin. yo ora Mbak ngene yo gak. Yo enek Mbak mungkin tukang sayur mungkin yo enek tapi yo gak ngemenoi lo tamu kuliah. Ya engko carane sak pemene dhuwit sak ngono. Ku yo entuke sak ithik ngono yo gak kanggo sedina ngono ki kan yo mikir-mikir, Mbak. Ya Allah. Ini kan rupanya ini anune modelnya kayak cumi tapi duduk cumi kolot Cuma nih Mbak Jepangnya coba padakno cumi-cumi sini kok Pasar. pasar Mbak. Enak tintane. Iki mbok olah ya ora enak. Mbah piye dude diolah ra tau enak tintane kok. Iki mbok cumi apa? Kalau kiki piring-piringnya buat jupuk ini mbak. Ora. Iki apa ora ya. Satu itu gimana tuh? Sing ndi? Tangan itu gue enak. Sing mbok pangan sing ndi? Apa? Cumi ya? kan mam sambel Sambelnya sambel nek kene apa-apa. Kasih nenang, enggak mau Nggak jalan. mau lah. Heeh. Cuma tinggi, pokoknya. Bang piye? Karena pelanggannya piye mau tuh? Kucing mute pisang. Itu ya. Bukan kasih Itu kawin. Sambel iki. Terus ini masaknya lek kan cane. Mbak pangan kok awasin dulu. Cari. Sejak. aku tuh masak jajan tuh kurang asin Mbak terus yang makan kabelnya ngene tak kabelnya Ya ora wis pokok mak iki nek ngeran iki kurang piye wis ngono. ngono Yo pokok tekan kurang asin iki malah diasini. Kurang gula lho, iki diasini. ngono ah kon mak ngono ya nek sekon icipi Nek pe sampe ngekeki sithik ae ora usah tak mak iki sithik. Piro? Loh. Loh. Nanti gak mek enak. Gak mek kangkung. jos tenang Iki mu kangkung ya sitok. Ora akeh. Sitok Mbak, kok nek kakean iki kok ya ngeri ya Mbak ya. masak-masaknya enggak akan malah terus ijek ngono lho Aku yang cumi iki. Biyen aku ora rasane cumi kok sapa jan? Kok Indri. Indri kan dibekali iya Terus aku kondok gue. Mbak aku pada jajal cumi. Lah ndekne ibuke kan melok mergawe nggo kowe Mbak, nggo restoran. Mangane kan enak-enak. kalau untuk sekolah sampai Mbak SD. SD Aku adalah manusia sing seneng jajal bekal kancaku. Aku soalnya kata bekal. Bekali. udah mak sibuk napasan Itu. Ya. Apa lho. Dadi anak sing anak ta saiki yo gak kurus padahal. Terus keurus gak keurus Dengan dunia yang berbeda.
Rafa coba merene ngantek anakku didarani lek Rafa iki kaken HP, kaken TV, interlun. Ya wis ngono kuwi. Nek ku mergawe. Lina iso cerita. Gak tau dibekali yo. Kunci cerita dhewe-dhewe. Rafa iki aku kok ben yo ngono. Aku nggak tinggalin mergawe ngeplok. Aku ya padha ae lek kaken HP. Ngono. Iya aku sampe dilok-lok anakku ngono kabeh. Wis gak apa-apa. Oh dilokno. Ya Allah aku delok ujar. Sudah kok mbek pitik lembak kok. Ora sakit. Saya kok iso ngomong sedekah. Gue nek lepas nganu mbak anune kuwi emosine mbek pitik umat. Pitik dole colokno nono. Nek ngene iki engko sudah kok mbek pitik ile pitik. Untuk kata-kata kondi Mbak Jasan. Kowe no. Hampir aku luka gue dhewe. Adune wis apa-apa enek. Bingung lek. Warak. Sudah kok mbek pitik ora usah bingung. Urip kok bingung. Oh, pitik mbok. Mangap-mangap kalau. Ini tak pakani mawon. Jadi matoke jam itu mah. Bisa. Teko Jepang kono iki magrib. Mangan. Nggih. Apa inget pas teko sekolah pancen iya. Mbok arane iki iya nggih. Teko sekolah iki bareng iki yo delok TV. Ane pinu bar nyeneni aku. Kalau anak matane engko petak tambah nih. Kembang telah. Ini agak biru. Niku di napakno mak bombone. Dikong, wah disata-sata. Kembangnya, nah mbak ya, Radio. Bukan Santoso. lomba ini mbak. Lagu loro iki, Mbak. Mbak kuwi nunggu kono ora tau mangan aku mbak. Lah nang kene iki ditutup-tutup. Wis to. Aman-aman. Oh ini tuh mambune kok terasi. Jadi terasi paling ini ya. Coba. Kurang ae mak. Terasi Udah, udah. kok terasi? Niku enggak nemeng sambel e. Enak sambel. Apa? Gorenganku tak mbok pangan, Mbak. Ayo ndi. Kapok. Aku dhewe ora kelar-isang. Langsung turu ae. Trikon. Gawene ngono. Wong jeruk diganti wisan gawe. Ayo gue wah. Bener. Oh ya. Alhamdulillah. Sampai kurang tak tangan. Gedang kuwi yo mlenuk-mlenuk.
panganan gemah ripah loh Jinawi yo. Kan dene gua seperti itu kok emak semini wonge mesti kelambi, hampir kelambi. Kak mbok kok ya anu, Mbak. Dia yo langsung. Mbak, udah matang. Sik. Piye? Udang ini mbok Mbak dulu. Udang dan kena isi belas. Ini mati. Ivi, Lampune mati. perusahaan jelas. Jadi lampune mati kok. Mati neh. Mati nih. Sama di sini tapi gak pada ya, Mbak. Cuci mulut Mbak. Heeh. Ini kan betul. Gak. Pisang. Ban cuci mulut tunggu tas sih. Aku pemainnya. Dasku clear Mbak aja. Ya Allah. Kelar ngatek pora iki nggo. Dasku keliling-keliling kan. Ya nggih mati. Nyembingungi. Benar tak susolo penan tak susolo jenengan tetep semkane. Ya awak bingung lagi mangan. Telek-telek iki. Sedekah mbek pitik. Sajane jenengan nek mbah iku para sithik kok para mbah neng ngono. Are aku gak koyo wong Daud mong penan. Tapi skes. Wes sepeda. Wes mati yo ben mripatem kulo sering-sering. Dan tak ngotak sambil tak menunggu. Ayo sepedane yuk. Tuh kak sambil gue. Warak.